Nyawer ayo. Aduh aduh. Gareng, rasa bengak-bengok wereng. Ayo Pak De. Layangke yo. Penyanyi nih galak, Ari galak. Ngerti we.
monggo tanduk malih. Ugi mati bandhuwun kagem cerah foto cijantung. Yo. Bibaripun langgam angenteni wonten sing nyuwun kapilut. Nggih, siap. Nggih, monggo. Lanjut. Kledang kae teko. Ternyata janjine janji. niku sing nembe ngangkat Pak sinten? Hah?
Pak Yatno. Pak Yatno, bar niki nggih. Nggih, ugi Nduk. Wonten Disiapke. taliasi mangke wonten podang kuning. Podang kuning. Ingkang ngersakaken Pak E niki. Pak D Pak D. nggih. Pak D Pak? Juminto. Jumiko. Pak D Jumiko. Oke. Kledang kae teko. Hanya tajin. Ketan citra. Kelit kula bisa saukumu. Aja lali melangkulo. Oke, Mas Banebon, Mbak Eka. Matur suwun. Alhamdulillah. Yo. Pak D Tikno. Mangga, Pak D. Pak D Yatno. Ayo Budi. Kalamun waros sliramu. Batin iki Batin iki anane Rasa tresno kang kandung sarwa mikir sarwa pikir tarik-tarik koyo ra bisa loncati saben wanci saben wanci rasa anggodo ati nanging aku wedi pleko pungkasane nadyan ado Wes kinodrat sak temang lampahe angga lo sawi sapa ngendo datan awan Temu rasa ya lamun waros sliramu batin iki anane pasaranmu rasa tresno kang tak pendam sarwa mikir kang bisa genjak koyo ora bisa njati
Ditenggok ya Bude. Masuk monggo. Kelingan manis janjine wong ayu ngidrane saiki jor lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani kuning dadi pepek nalika biyen kowe isin nyate walau mrene sing tak gawa ra bisa pisah najan mung sedelo Bayar sih. Nih, kabeh. ping wae selemes ning wis mosok sing dhuwur ki mong goyange mong kaya ngono tar kurang ajar ora gelem medun kowe wis ora gelem medun ora sampean sawer Mbah. Ake
Mas Eko. Yo. Isi, isi. Monggo bapak-bapak panitia.
lho. Ho ah ho oh. Matur nuwun Mbak Dewi, kripik gedang, kripik telo. Yo, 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 yo. Aduh, aduh, aduh sayang. Oh, ya, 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 ya. La, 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 ya, yo. Iya, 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 iya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren tata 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 neng jaga gebak tulisan warna abang tondo kasih sayang yo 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 yo. Bubuk kaene banwati wiwit biyen dumeka saiki yo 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 bubuk kae keban cita wayang bengi nganti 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 Kakak Rino 1 2 lanjut. Siap Bapak, sampun siap nggih. Aja datan sakjroning ati. datan luntur Datan luntur saya marati. Aku kowe dadi garwa. Aduh sayang Para galeri ning gubuk asmara ya. Ju isu ya ya la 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 la. Satu dua goyang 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 goyang. Ayo Mbak Jane. Yen lewat aku kelingan. Gubuk kae Gubuk kae. Yen aku hey hey ning jaga la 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 la. tulisan warna abang tanda isih prangan. Yo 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 yo. Jenengi gubuk asmara. Iya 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 iya. Yo yo. Gubuk kaene banwati wiwit biyen dumeka saiki gubuk kae keban
iya. Satu, dua, Ah, tiga. Duk. Cing. Juga mengucapkan selamat datang buat para tamu Matu Bandukun. Cing, sugeng rawuh. Lanjut. Cadatan sakjroning ati. Datan luntur. Datan lentur saya maati. Tata tata tata. Tata tata tata. Aku kepengin digarwa. Lali janjine. Lali janjine. Lali janjine. Ayo Mas Majong. Oh. Hiyo, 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 hiyo. Ya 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 la la. Ayo ayo. Ayo yo. Aduh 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 sayang. Hiyo, cinta mana pitual. Dina minggu sing tak tunggu. Ngopi ngaji. Pengen Masuk. Mendapatkan informasi ini juga buat ibu-ibu dapur yang di belakang nanti minta lagune campur sari sing gayeng seragenan nderek mawon. Ini acara sehebat apapun tanpa didukung ibu-ibu dapur tidak ada apa-apanya. Ini pokoknya bar iki aku pasrah karo tukang kibot. Oh, lanjut ngono. Lanjut. Oh, nggih. Janjane kowe ning ati gelagamu saja nyupriyati hatiku sejana gawe kencan karo wanita liya.
sendiri hayo. Saya mau tahu loh, kok liriknya iki ger ning dalam hati ngono lho ya. Ora apa. Aku bingung ini. Nah, Pak. Pak, ngono lho, Pak. Janjane kowe ning ngendi? Satu aja, Pak. Satu kalimat deh, Pak. Ayo. Janjane. Janjane. Ayo ndang, Pak. Janjane Masuk. nangen Gelagatku. Lanjut manis. Yani Oh, ai. hatiku jantung Buat ibu-ibu dapur manis ragenan. Lanjut. Ayo.
Mbah Nuwun. Kandhani nyanyi ora apal ora apa-apa Pak sing Pokoknya Pak De. Oke. Yang penting kita bisa menghibur intermezzo, goyang regeng, campur sari temu rasa Indonesia. Roll! Pokoknya Pak De yatno terus. Kencur kowe ngopo kerja, temu rasa. Action! Ya ya la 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 la. Aduh aduh sayang. Mangga Pak De. Masuk Pak De yatno. Catatan sakjroning ati dadan luntur saya berarti aku kenging dadi garwa mergalereng kebut asmara. Ayo, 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 je, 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 Baca je, dulu. je, je. Ayo, ayo, iya, Meneh iya, Pak De, iya. meneh. Oh, yo, yo, iya, iya, iya. Sing sayo, sing rukun, liwat aku kelingan. Kuku kae. Oh ya. Bablas kodang kuning.
niki bablaske podang Podang kuning. Nduk Cahayu Mbak Iya, Eka. Mas. Ini lunak fleksibel, konco-konco temu rasa juga kaderan keluarga besar dari Betawi. Nanti minta lagune ayam jago. Ayam jago. Oke, Isih yuk. ono to sing njaluk. Yang di belakang Nduk belum masuk. Nggih. Monggo telaske Pak De. Catatan Mak De. caketan sajroning ati kaya merak Ati aku kowe jadi karo Podang kuning kanca-kanca. Lanjut Bude ayo. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Tak deyang sedang. Yuk yuk. Goyang yuk, goyang. Esuk awan. ngomawe ora rasa Ora krasa. Keluyuran sing tak Golek sing tak sayang Ganjangan tari desa Lekae. Seret ireng tak sawah tambah Manisé Ibu bunga yen nganti dadi duwe ora bakal atiku dadi wae yen sedang akewe ati kepranan ora mentung hatiku sansaya sasaya tak senani sedina bulu bendo Oke, matur sembah nuwun Pak De. Dadi wanita kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati tatu ora bisa ditambani Pati ora bisa tak dedeki yen to maros sliramu jejer dhewe antum tresno ngombar nafsune asmara nanti aku yen nyanding wanita liya tresnaku pati dadi bojoku bojomu
karena dek kuliner. Kok mampir ya, Mama? Habis ini langsung jam 12 keluarga dari Kebumen Kota Beriman. Monggo.
syukur bisa nyawang gunung desa rejo dene ora ilang nggone padha lara lopo jambu alas yo rasa ya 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 la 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 kelingan manis eseme ora kelingan rama kemuyune tresno lan kasih sayang yen aku ra kelakon dadi bojone sayang wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni jambu alas ayo jambu alas kulit ijo sing endi gagas wis duwe bojo semut durung rondo aja direbut sumpah ning batin yen kula bisa dikawin tekate ati ora bakal urung ganti salam seneng bareng-bareng dilakoni jambu alas nduk buat sedulur ngawi yen ra tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo dulur ngawi aku tresno padamu nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni sedulur ngawi yang sangat ganteng juga istri juga anaknya matur nuwun sudah memberikan doa restu buat Mas Adung juga Mbak Indah Indonesia
ya apa? Arep duet kok arep liwat karo penyanyi. Ora sabaran ki bae piye Yo, to. monggo. Roll action. Jogetnya di sini jam. selak ngatur nalikane kowe ninggalke aku brabas milih rasane ana batinku arep mangan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane padhek ning gulu Mas Kliwon semu rena wengi agawe kangen atiku talali-lali malah saya ngalelo tak gadrungi jebul gone wong liya kowe ninggalke aku brabas milih rasane ana batinku arep mangan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane madeg ning gulu MC kok lepok tangismu ketemulan guyumu rena wengi agawe kangen atiku talali-lali malah saya ngalelo tak tresnani jebul ganti wong liya
sakit tambah. Kowe iki karo Mbah Wis kok Nggih. kuwi lho wegah. Oke, yuk monggo. Piye ya? Yuk. Ya oke. Heh. Yo. Yo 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 la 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 la. Jancane dik aku wis eling wis 2 taun lawase ora ketemu eling dik jaman semono Rutung kanane ra ono liya Janjane mas aku wis lali ngalit kebasanku sing driji ora gampang nambani janing ati rasa moyo mas aku ora janji ora kecemplung kalem sing apik luwih kalem babar akeh susu yen kasusu utone wis mesti kleru saestuke nadikan ing kalbu tak belane jiwa raga tulus sing ati sabar mas bola bali wis tak aturi yen kuciwa jur tiba tiba ning ayo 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 mbak jancane dik aku wis eling wis 2 taun lawase ora ketemu eling dik jaman semono runtang runtung anane gak ono liya janjane mas aku wis lali kebasanku sing driji ana ora gampang nambani janing ati rasa moyo mas aku ora janji ora kaya lek kecemplung kalem wis tuwek ana ngajak balen sabar mas bola baris ora ada susu yen kasusu undane wis mesti kleru saestuke arbeten eneang ning kalbu la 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 la
semuanya. Ini sini. Yo. Sri Kandi, bojong. Alayo. Panitia merapat semuanya. Iya, iya, iya. Woo. Nangis saja hatiku Aku kudu sambah karo sapa Tak sowan rino
Oke, dengan berakhirnya lagu Ninggal Katresnan, konco-konco campur sari temu rasa undur diri mewakili keluarga besar Bapak Gatot Sudiarto. Bila mana memberikan hiburan kurang maksimal, dimohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Juga tentunya selamat buat pengantin Mbak Indah, Mas Adung. Kami tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih cerah foto Cijantung. Sukses selalu. I love you. Oke. Temu rasa campur sari. Jos. Saya selalu. Ya,